Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, ngaturaken wilujeng enjing, wilujeng pinanggih wonten ing renungan padintenan GKJ Purwantara dinten Selasa kliwon 1 November 2019. Sesarengan kalian kula Eyang Darso saking GKJ Purwantara Pepantan Kismantara. Renungan padintenan ing wanci menika mendhet jejer altar. Waosan kapendhet saking Zakaria 7 ayat 1 dumugi 11. Wondene ayat nats pendhet saking Zakaria 7 ayat ingkang kaping 11. Katen ijemanipun. Aja nindes rondo lan bocah lolo. Apa dene wong ngamonca lan wong miskin. Mangkono uga ing sakjroné batinira aja ana kang rancang sumedya nandukake piyala marang wong siji lan sijine. Amin. Ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti Allah lan ngestoaken. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, altar menika wujuding meja ingkang kangge peladusan kurban. Wekdal samangke altar menika wujuding meja kangge peladusan ritual mirunggan kados dene bujana suci. Altar menika dados punjering pangabekti umat dumateng Gusti Allah. Ananging wonten pemanggih ingkang narik kawigatosan utawi narik ing manah kita. Inggih menika pemanggihipun Kristosmos. Kados ingkang dipun kutip dening Yoas Adi Prasetyo. Ingkang mekaten. Nalika kowe weruh salah sijine wong pracaya kang miskin, mikira yen kowe sakjane wis ndeleng altar. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, pemanggih menika negesaken bilih pangabekti kita boten namung tumuju ing altar salebeting gedung gereja, ananging ugi tumuju dhateng sesami ingkang mbetahaken pitulungan. Nabi Zakaria njurung umat supados ritual puasa utawi siam ingkang sejatos kedah kawujudaken kanthi njejekaken keadilan lan nandukaken kawelasan. Mirungganipun ugi dhateng para randha, lare lolo, tiyang manca saha tiyang miskin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sami ugi ngeneraken pangabekti kita boten namung tumuju altar nalika kita sami ngibadah, ananging ugi tumuju ing gesang padintenan. Nalika kita ningali wonten sedherek
ingkang keserakat, sejatosipun kita sampun ningali altar. Ing salajengipun menapa ingkang kita tindakaken ing altar kala wau? Menapa kita namung mendel kemawon? Menapa kita badhe nulungi piyambakipun? Menawi kita nulungi, sejatosipun kita saweg nindakaken pangabekti ing altar kala wau. Gusti Yesus ngendikaaken wonten ing Matius selangkung ayat 12 perangan B, satemene pitutur ingsun marang sira, samubarang kabeh kang sira tindakake kanggo salah sawijining sadulur ingsun kang asor dhewe iki, iku ya sira tindakake kagem ingsun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, wanci menika kawula sampun saged maos lan ngraos-ngraosaken sabda pangandika paduka. Kawula nyuwun mugi Sang Roh Suci memulang dhateng kawula sagedna nyawang altar, boten namung ing saklebeting gedung gereja nalika ngibadah, nanging altar nalika kita ningali sederek-sederek ingkang nandhang keserakat, marelula saha tiyang miskin. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Gusti tetelemo enjing samenika ing patos kawula lumantar roh patuko Yunarno pepadang ingkang nuntun lampah kula amrih kula kuwakan nanggulangi panggoda. Gusti tetelemo enjing samenika ing patos kawula lumantar roh patuko kula tinuntuna ana
Bapak tilas patuko ambre datan angujo karseng mana pripatyo Gusti ketalemo enjen samenika ing patos kawula lumantar roh patuko Gusti mugi dawuh aja kawula lampahi kawula kasagedna nderek karaning Gusti